Cek lo cek. Nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Syekh rahmating Gusti ingkang sampun ambabar gumelaring kebagas kuwarasan miwah kawilujengan mugi tansah tumedhak lan tumanduk kajiwa lan kasarira tumrap jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradina sagung kula warga. Kunjuk mringarsanipun para pepundhen para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhu kana ing pamawas miwah lebih ing sagung pitutur ingkang satuhu kula bedheni. Para alim, para ulama ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang pantes den pepundi mengkas daya dawuhipun. Para pangemban-pangembating praja satriya nagari ingkang kinarya pangayomaning para kawula dasih ingkang saduhu sinuyudan. Nirungkan kunjuk pepundhen kula Bapa Serin sekalian Ibu ingkang maha bekten budi bawa laksana. Sumrambah kunjuk sagung para tamu sinedahan kagem Hyang Putri ingkang winantu sagung ing pakurmatan. Puji syukur lan ngaturaken panuwun gunggung wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Nenggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat dalah kawilujengan dumateng kula panjenengan sedaya temahan wonten ing rikalenggahan enjang menika. Taksih saged kempal manunggal kanthi kawontenan rahayu wilujeng lan wonten pambeng satunggal napa. Sholawat dan salam kunjuk mring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap mugi kula lan panjenengan ing benjang pikantuk syafaat wiwit ing donya kausilah. Amin Allahumma amin. Tadah wadana tinebina salwiring sesenduwan dene kula kumawantun mangayun wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi kanilar tata krami mewah subasita. Kadherengaken kula pinitaya saking para kadang mulya
laras karawitan ingkang mijil saking kademangan Karangpatiyan ingkang dipun pangersani punden kula Bapa Demangika Mulyadi minanggani dawuh tinimbalan Bapa Srin Mewah Putra Kalungsu ing mangke kinencaosipun dumateng sagung para tamu ing kalanipun keluarga ageng Bapa Srin ngawontenaken adicara wisuda talikrama mula gramakaken kang putra temanten mugia dadosa keluarga ingkang ayem tentrem jumbuh kalawan kegundangan ing tiyang sepuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah sepisan malih nyuwun didonga lan pangestu mugi lumampahing tata cara adicara ingkang wus rinantam rinakit dening kula wangsa Purwa Madya ngantos wusana tansah kalis ing rubeda tebih saking sedaya sami kala sepisan malih kula nuwun kepareng kula hamiwiti babaring likur sesarengan seni karawitan mulya laras ing manggih bapilih suwan kula sakadang ing manggi kathah kalepatan kekirangan saking samudayanipun kula minangka talanging kandha saking kadang mulya laras nyuwun agung ing aksama ing wasana sumangga adicara lelipur ing rikalenggahan siang menika kapurwakan kanthi hasesanti pamiyak ing warana kinarya memayu ayuning bawana nuwun matur nuwun